Pasti Bul. Yo, wis tekan yo tambul sinden koyo ngene iki. Nek ra ngene apa yo atas. Bapakne ngendange penang bapakne Mas Timbul. Yo tak paringi to, Mas. Bapakne tak lewek. Ora kowe iki lak nembang apa? Apa nembang? Nembang. Jadi sing benten kalian sinden sing harus spesial. klasik iso. apa mana di Dersani Bu Desi. Iya. Ini sih yo maruku Mas. Yo ora tak pamer-pamer sih. Maruku berarti awakmu. Lho piye to saingan dhisik. Karo Mas Yoyo. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sapa? Mas Di. Mas Yoyo tadi iso Mas. Jadi ora. Lah iya Mas Cahyo pun tadi aku nek nyeluki Mas Di. Panggilan lah iya sing gulure Karnidi to. Iya, yo kami. Yo Sing sugih kae ya. Ayo nebak apa? Di. Oh. Ayo Bang. Anu nyuwun anu Mas. Gangsaran mon Mas. Gangsaran kok sembo sindeni wi lho. Gangsaran kok kena disindeni. Lah piye ngenyek aku to iki. Nek sinden biasa anu ra iso kene iki luar biasa lho. Iya. Mas Bul gangsaran. Turun tok Mas. Mas yo Mas jalali besok sur. Mas yo Mas jalali besok sur. Kowe nembang apa? Lah iki wis diri pas lho. Lah kowe Mas tok gangsaran tebak yo. Lingkune saged nggih anu rencang-rencang. Yo iso Apa wae lagi opo ae iki di Kebu Giro saged Mas. Mas kok lagi Bukane bonang nggih. Turu ala iso. dua hektar lho. Kebu kilo kok itu. Iya. Yo kene. Wis dijajal sik to ora ngerti kok iso. Kebu Giro Mas. Turu tanah ya. Gak ngono ku ya. Ora ra liyane iki beda Mas beda. Itu Kebu kilo. Turune Iso. Jadi sidene kok ini para pas santai rumono sik kok. tidak rapas loh itu apa ada sidene ya ini awas Mas yo Mas jalali esuk sur. Mas yo Mas jalali esuk sur. apa nembang ojo lali sesuk sore tok ora liyane Ganti gandeng apa wae kok mesti pakali Mas yo Mas. Lah cakepane ngono tok lho Mas. wujud muling ndasik Bumbu anter ora ngerti aku lagi mulai ke rumah sakit ya. kalau ini diom Salah kira apa? lah iki lho wis tuwek iso cangkrangan kita boleh tuwek cangkrangan Lah aku kan anu telat to Mas. apa telat Zaman anu apa istri aku kan dhisik aku ora di imunisasi. Imunisasi iki. Gila. Jeneng Masen niki. Niku napa mriki? Mriki sik. Oke, jeneng monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit. Wah, iya. Petung Rejo Kuntoro Nadi. Ngersakaken gending utawi lagu pepeling lestari. Kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo, Mbah Setu Sate Gule kalian Cak Percil CS. Kula sampun pikantuk kenang-kenangan Cak Percil saking Mbah No Kulit niki wau sampun wau. Wonten sandal yang terbuat dari kulit dan juga bandulan apa? Bandulan kunci kuwi. Ini tondo tresnane kangge kanca-kanca masyarakat. Luar biasa. Awakmu ya kok dikai kacamata, kok kulit. Liyane ku renek to. Ya apa to? Wis matur nuwun nek ya wis to. Sing nyamu apik jalukno celana dalam. Ora sawu. Sing ono wecis. Ora merata kalau baju. Malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi saking penggemar wayang kulit, Mbah Gunung, Mbah Trimo,
Mbah Panji Anom kalian Pak Guru Suprayitno Pingkuk ugi Pak Sun apa iki Kerik apa iki karo Mas Saiful Sugeng Angayai Pakeliran lagune nderek kalian Mbah No Kulit wassalam kita mriku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Setu Sate Gule Dirjo Gending Sesideman Pepeling Bapak kagum Bapak Purnomo Ki Cahyo Percil CS yang sangat cakep. Terima kasih. Apa enak tambahane kuwi? Aku gak cakep tak tambah dhewe. Sugeng dalu Ki Cahyo pun tadi. Nyuwun gending sambung panci dalu caping gunung. Nah. Saking kula Mas Sunardi asli Tanjung endi iki? Tinggal Jakarta.